Ya ora? Nggih. Ya kudu nrutus. Nek tenguk, Tenguk ki wong loro. nek siji, Tenguk. nek separo. Takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mung lati, Bos. Ning atine sapa roh. Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Don't look from the outside, but from in the heart. Jare pangananmu gatot kok dadak niku riyen pangapunten Mas. Pangapunten. Betul Mas. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi Mas. Eropa mriko. Nggih, 3 tahun. Selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter Pak. Silahkan duduk. Sit down please. Lho iso Pak. Ning Inggris kuwi ya kula. Umpama silahkan masuk. Silahkan masuk. Oh, lah mbok omong iki. Sambungan mriki yo. Mundo layangan jajos. Mbak Lia, ya Mbak. Kaya kupu lan satelit seputar manggalan kaya menteri lagu jajan jalan sembrani aja yang Dua kali, Mas. Wanda, ya deh. Kaya kupu lan satelit seputar manggalan kaya menteri lagu jajan jalan sembrani ada yang Terima kasih. Aku iki karo Mas Klitik karo Mas Kluthuk iki adate yen ketemu sak panggung yen ora ning Madiun, Ponorogo, ning Solo. Iya. Ketemu ning Blitar lagi ya pisan iki. Kira-kira der apa ora iku? Ayo. Aku ki lho, aku lak sampean wis kulino ning kene. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokallah, barokallah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah Allahumma. Amin. Ya Rabbal alamin. Mas Cahyo, dalem Mas Klitik. jembleng serendeng gumun setahun kula. Kok ngaten? Jer bali desa wayangan setahun ping pindho nek lek ra kene ra enek. Gose sampean ora kulak pawarta adol pangkrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah iki mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabe Sebabipun syukur Kyai Candirejo menika luweh-luweh.
Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian Oh iya. anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo saya dipun kuati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat nyatu manunggaling dadi siji. Nyawiji golek kenggon sing kepenak wonten ing ngajipun Bali Desa. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Pak Lurah, perangkat lan sedaya. Nggih, Pak Sukar niku asmane Sukar ning piyane nggih mboten Sukar blas. Oh iya ta. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paringgen kaya ngeten iki Jobi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ing Candirejo, Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Lho sampean anu piye pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Boten. Lah kok ora rawuh rene? Anu pancen boten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa to sapa. Boten pancen nggih kathah damelan ngoten. Oh, Kathah damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Lah kulino Madiun dan sekitarnya paling ngono kuwi. Mula ya Allah, masyaallah Mas Cahyo. Nggih. Ngeten niki penjan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap diriwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak nanging dipun tularaken wonten ing tangga teparus dayanipun. Nggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya wau enjing. Loh, kok ning Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat, jauh dari stunting. Leres. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ning Pasar Sumoroto, Ponorogo. Tanggal 11. Sareng kali kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Acarane sami. Acaranipun benten, kula sunatan. Wah, ngeten. Sunatan. tak kira padha karo ki lho, taraman lho. Taraman pripun? Nggih. Pangapunten. Nggih. Mas Kutuk boten saged ngomong napa-napa. Sebabe? Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah ya ampun. Nggih. Ayo sampean ngop ini piyai sepuh-sepuh sing lenggah. Jumeneng ini direwangi kados ngeten iki bedheke napa ming pengen golek seneng Mas. Leres. Pengen bahagia. Nggih. Masyarakat mriki niku tujuane ming bahagia. Nggih. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi-ndi iki wong iki ora. Mungkin nek mentah ora tek. Sik aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Wis sae. Masuk. Anu Mas sampean sing ning arep gak kowe naman. Betul, alhamdulillah dengan jemaah. Mas Kluthuk ki lho mbok arep ngendika apa pamane? Betul, sebentar. Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukasrana. Ayo. Ya jan masyaallah. Kaya layang seta layang kumitir. Layang gaden lek kuwi. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika dipun catet ngamal jariyahipun. Nggih. Menungso kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit mboten. Nggih. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Leres. Duwe ngilmu ya kanggo mulang, Nggih. duwe tenaga ya kanggo rewang. Leres. Kagungan duit nggih gelem nyumbang. Nah niki. Piyai niki tiga niki pun dipun cepeng Mas. Nggih. Mula duwe ilmu ya mulang bertukar pendapat sharing. Nggih. Duwe tenaga ya gelem rewang ngriki mboten gegem tangan, gotong royong, gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saeka kapti. Nggih. Lho, duwe-duwit ya gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Misterian, Nggih. kagungan duit ya gelem nyumbang sedekah donodrian. Untuk kebahagiaan. Leres. Jadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia ngoten nggih. Alhamdulillah ngoten. Nggih. Apa bener ngono Mas Kluthuk? Sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomong iki lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit
bahagia. Nyatane enek sing duwe akeh, duit korupsi nyatane mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to Mas. Sampeyan tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe kula kerja ngeten iki. Sedaya para warga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Lah kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku nun sewu ade niki main ning ngarepe langgar. Musola. Nggih. Main ya iki. Pentas. Main iki keplek lho. Nek awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Nyen pangapunten Mas. Pripun Mas Blut? Mas ayo. Sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah sindene oleh door prize ya. Door prize kepiye kok? Ngeten. Napa niku, Pak? Wong sugih. Tak ning ndure, Mas. Monggo bebas. Nggih. Nih, Pak De amit nggih, Pak De nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Kowe lek muko wendel kok ngono saiki. Ya apa lho. Amit. Wah. Pripun wau? Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, Nggih. direwangi rekoso, ketekuk ringkel, Nggih. direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah Mas Sahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho. Mergo wong sugih ki ning dindinggon mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. Dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane, manusa. omongane. Berarti nek wong sugih urung mesti cukup. Cukup, nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampeyan ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyayi anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa kecukupan. Dereng mesti. Contone, Ndek ngindian mirsani berita napa mboten? sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat. pusat Ngapa? sugih napa mboten? Yo sugih. Nyatane isih korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune lah, nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu Mas, ngati-ngati bocah niki nyolo wedi. Ning nek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo krupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing darani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting Cukup. cukup karo syukur ya. Syukur. Nggih. Tegese rezeki sing andum Nggih. pengiran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese Nggih. anane syukur rezekine pengiran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampean karo Pak Poniran. Nggih. Pak Poniran. Lah, Nggih. Butun- Pak Ponari ya to. Disangoni. Gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Nanya apa, Mas? Lho ditanggap kok lali karo jenenge iki lho. Lho mangan ngangge keter apa-apa yang ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampean disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Lah. Aku meh Pak Ponadi kleru. Nggih. Pak Ponari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Klitik ya. Nggih. Terus didem to. Nggih. Mas Klitik delalah kuwi Napa? njupuk sing 8 juta sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku. Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweana Mas. Kula ikhlas Mas Cahyo. Tek apik menatimu. Sebabe apa? Loh, yo tak nggo nyaru utang-utangku ndek ingi yo. Wong karo Klitik sik ndek utang 7 juta. Jenengan iki takon gon syukur ki mau lho Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur ki mau Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho nggih to Mas. Leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu Betul. adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candi Rejo. Nggih. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing ngwehi ragane awake dhewe kuwi sedutune keikhlasan Mas Cahyo. Wah, sik. Kok ning gone ragamu ikhlas iki Contone nggon piye? endi? Contone penjabarane piye? Niki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wae unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki ya kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki ten nun sewu nggih. Ragane menungso ki enek nun sewu. Umpama ning ngarepe dhewe Kabeh dadi siji. iya, ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk,
iso njupuk ora iso mangan, Nggih. iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg, iso wareg ora iso ngetokne. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Loh, jeru niki saking jerune niki minggir golek nggo cetek niki. Ngilmumu tegese Loh, dalam. kene Bos. Napa niki? Sik kok iso nyawang ora iso njupuk. Keiklasane ragane menungsa kaya ngono. Iya. Ning ngarepe dhewe iki nek panganan. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Kuwi mripat. Hmm. Mripat iso nyawang. Nggih. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener. Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Hmm. Tangan ke mung iso njupuk tok. Nggih. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Cangkem. Lambe. Ya bener. Ikhlas ora tangan? Ikhlas. Tangan ki mek njupuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora ora melu mangan protes. dhek ya? Ora melu mangan. Sing Mata ya meneng wae. mata yo meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi. Kok urut ya Mas ya? Heeh. Kamu kok dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing ngrasake wareg Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. loh. Ikhlas ikhlas. Iya. Weteng menika iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silet. Hei, Silet Mas. wong Jawa mbok dilus. Wong Jawa Dubur apa-apa ngono lho. biasane ki Santoko ndang apa piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keiklasane raga menungso. Wadidang sih. Wadidang. Iya. Dadi insyaallah warga Mekat Candirejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya. Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun. Tangan enek manfaate. Enek. Sikil ya enek Enek. manfaate. Aja meneh kok mata irung lambe. Iki ya nek manfaate. Kok terus cak-cek. Adike lek kuwi buater. Alah ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Nggih. Dadi nun sewu sedaya warga Mekat Candirejo ing dalu menika dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapak Ponari. Insyaallah kabeh pinangan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Didohke bilahile dicedhakke rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong rogo ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti rogo. Raga, ikhlas to Raga? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku mau kowe. Aku. Ya Sorayan. Lho, iki lho, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara ramene kaya ngene lho. ruwatan to, Pak? Ruwatan. Sebabe rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono. Ayo. Ngono. tak tekoni le. Aku apa Mas Cahyo? Mas Ayo. Iya ngono. Waduh. Apa iki? Mas Ayo. Wis tau kurung iki. Dereng. Waduh. Lha apa iki? Tak tekoni. Iya ting. Kok nek kene sukses digawa ning Delopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur to? Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungae wong liya. Nggih. Sakniki kula tekon. Jenengan yen nenek jajan ning ngarepin jenengan jalan bener mboten? Ya jeneng teku luwe tak jupuk. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang mriku. Jan cukup mboten? Tak jupuk. Rezeki kok kuwi. Berarti jenengan niku rasa Iman. imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimane kurang kuat. Loh, sebabnya apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing kula tekokno duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000 sampean cukup mboten? Ya dijupuk. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkono. Oh. Saiki upamane kowe Kula liwat ning dalan. nggih, Enek dhuwit 200. enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean cukup kok. Lah nek rombok cukup tak cukup. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek Cahyo mau wis dipundhut karo Mas Cahyo. Saiki tak tekoni. Kowe Anu. aku ditakon. Iki ilmu tuwa lho ya. Ojo. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu Jujur. Jujur. ambeke bawa Laksana. laksana lagi. Iki digemiteran lho ya. Oke. Sampeyan nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya, ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu Mas Rene kok, kowe mara apa ora?
Mara. Ditimbali bojomu? Mara. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu? Budal. Nah. Kowe karo Gusti Allah tresno apa? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah. Aja sik. Kok ngono lagi? Kowe aja mencela-mencele. Jare hambeke bolek. Laksana. Ora kena nglincati. Antarane ati kuwi kudu ngawiji kita, Mas. Ati lati pangkarti dadi siji yen iya ya ya yen ora ya ora. Nah, ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo Rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni, Gus. Nate to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Bawa Hambeke laksana. napa? Ambek iki lho. Bawa napa? Ora kesono. Bawa laksana. Tegese ora nglincati pangandika sing Sing ngono. Nggih niku. yen iya ya iya yen Yen ora ya ora. Nah, digemi ya ki ya. Nggih, nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojoku lho. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tuwa kula. Wong tuwa ditimbali karo Tetep budal kula. budal. Teko. Mergo Kula tresno. nah, pertanyaannya, sampean kali Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sih piye to, Mas? Lah sampe lak kowe dibudal ning ndelok sing ngancani sapa? Iki lho, kowe iki jenenge ngono kuwi kurang siap. Wah, Kurang sawi. Lah, kalau adikmu kayak kena sawi- dicontoh, kowe. Gati. matur suwun. Mbok wakili arep. Loh. Weh, iki sinau Mas, sinau. iya. Kullu nafsi da'il qatul maut. Lho. Santrine Gus Idam iki. Kullu nafsi da'il qatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus, nggih. Gus kok dus piye Gus? Lah iya. Ngono. Ngene dus. Aku lu cempe. Wong iki kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek. Dudu mukrime barang. Wah, gayamu lagi kok iso, Pak? bagus. Lah iki mau kene aku gila kok kene dipok kene. Mbak Kesi sing nolak oke. Kok kowe dicablek lemu gemagus kowe. Mbak Kesi sing lak oke. Lho iya no. Nah, alah. Wong wedok ya aja dingolokne. Lho, ngapa? Berarti wong 1000. Kuwi wong lanang sing receh. Lho. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing lak oke. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu kaya kapur barus ngono kok. Kamu baru matamu ini. Kok dadak Lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes ora sopan. Gemuk. Kowe yo gemuk, masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho. Sing nolak oke. Iya. Justru malah iki ya. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong piyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Lho, bawera kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. keblondrok iki. Kowe contongmu ora ngejebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu penuh perjuangan. Ayo. Aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sampean ki nun sewu. Itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkupmu tuh kecil, Bos. Kose cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu. Itu alibi. Kok iso? Loh iya loh. Lho saiki dalang ya. Sik. Apa? Dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki pitu. Rene tak keprok ndasmu. Kowe ora ngerti. Oh, Senggakane sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri Seniwati. seniwati, kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyon jeleput kabeh. Tapi kok berarti Gusti jodoh rezeki pati dadak sumiti marang kersane Gusti. Kuwi karepmu. Lho kuwi tulisan tok. Ning lek ra mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki pati Gusti Allah sumiti marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsane ora mbudidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. lho. Bener ki, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok ning omah. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngari.
Neng omah tuk mugi-mugi ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Nggih, Ya kudu nurutus. Elek ora. Loh, nurutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minanas hablum minallah. Artinya Ya ngono kuwi mau tak WA kabeh. Hidup Kudu harus- nurutus. Iya, Ya iya, ora? iya, iya. Ya kudu hidup bermasyarakat. Oke. Lah kene mek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rabi. Ora enek, Bos. sik kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Linggo. Linggo tengok-tengok ta? Ya. Nun sewu ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? Akeh sampean. Bosok kowe. Aja nyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tengok-tengok. Heeh. Lek sampean kan dhewe iki tengok. Mula ben dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek separuh Sampean berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Lah iki ya. Mergo kula ngomong tengok-tengok ki wong loro, padha karo OT jajan menika. OT kuwi Bisa? Kuwi loro. nek siji. OT. Nek separuh Ot. Ngono lho. Ya ora? onde. Onde-onde iki lek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separuh. On. Lah nek tenguk, Tengok-tengok ki wong loro. nek siji, Tengok. nek separuh. Teng. So tingine medion ya iki ya. Ning ketoke kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho, ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung Nggih. bareng. Mudhun panggung bareng. Bareng. Sesuk ning kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng. Ngene. Istirahat bareng. Gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala besar hati. Ya besar kepala dinduk tawon aku ndingi. Mboten ngeten. Aja kemelindi. Aja kemelindi. Iki witeng klopo sak lubune. Sampean ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lah, lho. Mergo sampean tau diculik terus nun sewu, lirak-lirik liyane. Mas yang tak takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mung lati, Bos. Ning atine sapa roh. Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa pyaine menik-menik ayu kaya ngene. Menurut sewu. Don't look from the outside, but from in the heart. Jare pangananmu gatot kok dadak. Kok dadak bad look from in the heart dan look from the outside barang iki. Ki apa? Kowe bahasa Inggris iramu mekrok kowe. Kowe taruh kata-kata. Apa? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas. Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Nah. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Iya. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah kene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti ora mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. Aku ora kok ngrebut, aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluthuk. Mindah kaya apa lamun to omah-omah Bu Kesi karo kluthuk njur nang nggen kuwade nggen kembar manyang kae Oke. mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah kamu Manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Gala. Lah apik banget kuwi. Menika Sri Bombok. Menika ya ora kepenak. Ya arep kepiye masa lalu biarlah berlalu. Bos, Bos, guyon Bos. Dadi ngeten iki lho, Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Nggih. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Wi, Mbak Ruli ki anake poniran mau lho. Ngono. Nggih. Iki ngejak seneng. Mbak beliau wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah sing komunikasi bahasa Inggris apa? Loh, ini yang Kula mentranslate. kok ora paham itu. Mas Kluthuk niku riyen pangapunten, Mas. Pripun? Pangapunten. Betul sih. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Eropa mriko. Nggih, 3 tahun. Elok, Nggih. elok. Teng Spanyol suwi. Weh, Loh, pripun, nyolong Jan? petek niku. Loh, pripun? Ketek sapa jalah? Loh. Mas Petek. Ed mencuri perhatian. Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok. Malam, Pinter, ya? selamat malam ya apa, Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter, Pak. Silahkan duduk. Sit down please. Loh, iso, Pak. Ning Inggris suwi ya kula. Umpama silahkan masuk. Eh?
Silahkan masuk. Silakan masuk. Heeh. Oh, lah mbok omong iki. Jago. Kowe iki ndang saksen ngono. Ora mbok omong sing kuwi. Oh, iki rasa dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu loh. Welcome come in. Ah, welcome come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajak? Cair. Kursi, Cair. meja. Table. Loh, iso Mas. Iso. Pintu. Door. Loh, iso Mas. Pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola. Bola. Ball. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Hands ball. Loh, kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Kok ora iso? Iki pinter kok Mas. Aduh, cepat. Kok dadak-dadakan gini mumet. Iso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajak Nggih, iki. Mbak Yuli kalian Mbak Yuli. garwanipun. Siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Richard Ryan. Welcome. Sluku batok elah. Rama menyasuna Le-ole payung muto. Mas cantik. monggo Mbak Yuli. Ryan. Yen oba. Yen urip. Monggo bisa ya. Bersama Mbak Izin bos, Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang oh, mantuk ning ndi? neng Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Di. Amerika. Lah yen Dandong, Amerika Serengat. Serengat lah ya tan kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenengan pun menika lenggah wonten Bali, Oh, sebalik. lenggah wonten Dubai, Oh, pun wonten Amerika, nggih. Wonten niku. Nggih. Nggih. Ngerti tok. Oh iya. Sono kula niku iso tak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. Wonten Waranggana menika. Niki Niki sobi ingkang saking Blitar miyin Loh. niki. Nggih. Ada to? Oh, Dinten Mbah Sukron niki. Ah, nggih. Pundi menika to? Nggih. Wah, nek niki nun pangapunten Mas. Dipun. Dalang ini ora kaya nun sewu. Dalang ini Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang ini dalang-dalang lokal ini ya. Nggih. Nggih adegan kewan, ini mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki Ora enak. lho kuwi panjenengan wis templek ning kono kok iso. Iya. Menika, Pak. Nggih, nggih. Menengan, Nduk. Nah, Ini, iya, ini, kenalan. Ini, Mas Jan wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung. Dereng ya ya. Kasih. Iki sakmene iki paling tak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. Nggih. Anu karo Om Kluthuk, Dok, coba. Ah, ngono. Saya ayu tadi sama Nduk. Nggih ta. Asmamu sapa Nduk? Diva. Diva, cocok. Nggih. Insya Allah sampean iki sampean dadi diva sinden tradisional. Amin. Nggih, nggih. Sampean diganti ya Nduk, ya iki aja kembang melati ya. Lah napa? Sampean diganti kembang api gini dadi Ya kobong Bledos Nduk. cengelmu iki kok iso. diva. Bocah wedok ki anggere bathuke nono. Ales ngomong. Piye katuranggane? Katuranggane Nggih. ki pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. Bojo kuwi bathuke nonong antek separuh. Niku nonong Nono luput. separuh ki. Kene terus kene maju. Ngono. Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyending ini batak bentuk nih tembok dah. Ah ngawur wae. Berarti Anarkis, lemu ya. nata infrastruktur kurang. Malah ora. Apik. Coba Dek. Dalem pundi? Dalem pundi? Lego. Bong lego. Nggih. Ngerti, Duk? Lego ndi, Nduk? Lego. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Heeh. Lego ndi? Kemloko.
Mloko, nguran-nguran. Nggih. Ah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku biyen. Anake ommu ki ning kono, Nduk. Ning polsek. Oh, Ning lah, polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Srengat. Dadi dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Rapenak iki. Kacau. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa? Nggih. Nggih, napa niki? Ayo sing kepenak. Kyai kene iki nyeneki kok, Nduk. Betul. Karepe dijak kepiye-kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak Di ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Mau ning kono nek wong kejlungup ra ro keplese. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset di aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tek kowe. Pak, tembang Pak. Nggih. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Ayo Kiti. oke. Anu pelet ya, Gus. Ah iya, nggih. Aku kula niki dibengi iki rada bingung Mas, ngapunten. Napa? Iya, apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slindro. Gamelane komplit iki lho, cacak iki wong iki lho. Kok enek Pak Minto, Pak Eko. Lali kowe rada bledu. Bineka Tunggal Ika ngene iki. Heeh. Wong iki pangapunten, Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyayine benten-benten. Nggih. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Yo saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, Nggih. tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Ngono Indonesia. kuwi Truk, ngono iki Lah, kebersamaan. lah, Kaya nggih. kembang setaman kae ana mawar ana melati ning kabeh harum. Ngono. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok pinak bareng munggah iki lho. Iki kok Pak Minto. Pak Eko, lho kok nggone Pak Boy ndek iki. Iya, ini dapet iki enek ya. Iki yo boi kan. Pak Jakon reneng iki Pak Jakon. Apa nembange Mas Klitik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya, iya. Gedang gelo wae. Kalau Pak Boy. Ayo. Eh, Aku karo jeneng karo sampean ya, Dik. Nggih. Nggih. Mas Lutuk derek mboten? jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi katutupi nyambut gawe. Dekorasi to, Pak. Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk, kene nduk. Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melat-melat wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambe. Awang digandol kok nang ngene wae. Mboten nembe kecakot semut. Kowe iki ra ngawur wae. Iya. Wong ngene duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimasito asik atut runtut tansah reruntungan Jan, bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet, lah saiki sirahe mengen nang ngene terus iki. Kaya jam kae. Domoy wong wedok iki ya nek kuwi ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo Kayak tuwek. wong lanang no. Heh? Kayak wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Salah. Iki. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok tek wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye? Ning Mas? ndi mesti. Heeh. Oh alah lho. Sirahe gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti gak mampu. Ning ndi lek men? Oh aku ambil ning ndi. Lho padha ae. Oh iya iya. Coba terusno Cahyu, cobi. Ing sarena Plak-plak wae ngopo. Properti barang plak-plak. ngene Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. mboten niki.
Wah, aku Lencong. budak ini kon madangi piye. Ora aku kayak dok nih. Sampeyan kita ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to nembang sing apik karo lungguh ngono. Nggih. Yo. Kene. Kursine. Kene kan mesake bocah ki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Iya. Niki pripun napa? Lho kuwi lenggaono. Oh, mboten Kursine. apa-apa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggan. Oh, nggih. Kok lungguh ra apa-apa kok Kebetulan. idek ra apa-apa Oke. kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja begagah. Oh, mboten. Cai putri ki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren Nah. ketoke Mas Kritik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Iki Nggih. nek keduren kok kene disuruh mudun. Nah. Oh, ngoten. Wah, canggih. Enes telane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada-rada. Pripun? Nek iki mudun, plek. Nah. Nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak duduhi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Lah, iki nyodokne canggih ngeten. lho iki ora ayo. Canggih lho. Ngono ya. Kuwi nek mendek kuwi rada suruh Ngeten. ngono. Kok nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko mau. Ngene to, sik jajal dulu. Kula tak keduren nyoba, suruh. nggih. Nah, nek pengen munggah iki dire. Nah, Kula tak nyoba. ya ngono. Lah kedokne ngeten. Dhuwurno sik. Oh, dhuwur wis. Dhuwurno sik kok lagi dindekke. Aja. Loh, Ardi Pripun, dhuwur ben Bel? didhuwurke iki lho. Aku mah Iku nyoba. lek sing didol iki ora dhuwur, Lah ngopo? modot. Modal tak sendiri kene. Oh, mau. Nafsu ya kau. Ki metu, Nduk. Nggih. Tem-temmu kuwi. Iya. Nah. Wah, duh. Duh, dewa. Nyapa kok duh Kok kuwi diwong? to? Datan kingkang. Ya. Kok duh dewa. Terah Ayo. patute dados kursi wawoke. Wah, wis jan kuwi melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Mike cedhakke. Nah. Wibawa lho. Datang Lang dhuwur. Dah. Luwih antep lho, gede. dah. Cemeng iki cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo. Ayo. Low. Nah, iya. Nah, Dah. Dah. kurang gede sithik. Dah. Gandeng tangane suarane digedhekke. Dah. Kurang gede po. Dah. Dah. Tadi. Kurang gede. Malah ngedeni. Sik guyumu ndak penaon ya? Kayak syuting RRI. Datan kenggang sarambut welas mring awak. Iya kok ngono. Ketengan. Kok iso kok ngono. Kok iso kok ngono. Campur iki. Malah wis ganti, saya mus ganti. Ganti Pak Boy. Iki iki langgam bawane iki Sidosari ayo. Sidosari. Alah Ganti kok, ganti Pak Boy. lamun Aduh. adoh caketing ati Gendi kowe, Nduk. Saman Mbak Dewa. Nah. Yen cedak tansah mulat. Mripatmu apik lho ya. Nggih. Kok iso dadi wanita centil. iki nek wong wedok iki kok kedhepe kerep berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah Sing ngomong sapa? lho Bojoku iki wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tiba kulino dadi barongsai. masyaallah Ayo. Mari melu Pak Boy iki. Sita asih tuwa
Jane aku mesakne anggere banyol terus nggih korbani bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyaine setia, piyaine Loh, apik, saestu, grapiak Mas. semana. Nggih. Mbok aja dilok-lokne. Mboten. Nek guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih lek teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten nggih. Heeh. Asline bojo kula ayu Mas. Ayu ya. Nggih, Lahir batin nggih. lahir batin. Syukur. Ayu apa? Tapi semu awake godit Mas. Awake gudi. Tambah lemu. Lemu nang lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. Layakno awakmu dek yo glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso glagepen. Bahkan ku lho, kemelku kok kulit aku yang lho. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Pelingi pun melu yoga. Bojo kula bisa nggih. Nggih. Lu yoga bojo kula. Yoga niku sinten? Kok melu yoga? Berarti awakmu ora tanggung jawab. Lah apa to? Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga iku. Oh. Senam. Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, benisuk Mas. Angger nyolong mlayu juga. Ya. Ya. Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimbas hanet tepi wajib Neno. sito asih Bajute Ndak pundi Mbak Ayu batik tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani Kelesang mas alias kebetulan lanjane kathah rada kabetan yen purun mas lenggal-lenggal rencani tekan omah apa ya tenang ra tope wong legan golek momongan iki kanca napa mbak badhe pindah Mas sampean ampun kucingko kula randang anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga brojol ning pasar tae rawat londo kantoku rapati penting Mas sampean Angkat, Mas. ampun kucingko kula randang anyaran ditinggal lunga ayo tak terke ning ndi
tindak pun tak ayu pate tindakku Katinya renget tindak bae lan numpak taksi. Gersang masalia sebetulan Belanjane kathah rada kabotan Yen turun mas enggal-enggal ngrecani Sekarang oplah kangge ngolai Ani ibang jana pati arep pindah. Ampun kula mas sampeyan ampun kusiwa kula rada anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae. Rawan rondo kanggo kurapati penting. Neng Semarang mas tuku gelang pante-pante Sesumalang ya ben rada dijamin Oke, terima kasih Mbak Terima Tita. kasih. Makasih. Ini Mr. Rian sudah standby. Nggih to? Yes. Masya Allah. Standby Nggih. and cus. Terus yo apa? Apa Rene ki apa cus? Kambie. Aku mbok Please suntik. kambie. Lah kowe nek ane di aku wis cus rono lah ngono kae. Come here Mr. Rian. Yes. Monggo. Iya. Mister, please OTW Rene. Suara suling kumandang suarane. Tolak-tolik Come here. Mbak Yuli, jajak sini Mbak Yuli. Enggak apa-apa. Ya. Ya, monggo. Biar enak. Monggo Mbak Yuli. Memang. Yes. Thank you. Ya. Monggo. Tepuk tangan untuk Mbak Yuli dan juga Mr. Rian. Mas Jo, Mbak Yuli, Mas Jo. Sama Mbak Yuli, sama Mbak Yuli. Instrumen. Singkat. Neno neno. Suwo. Yo. Vokal. Enggak apa-apa. Ngeten. Beliaunya Mr. Rian dan juga Mbak Yuli ini hanya ingin menikmati Nah, oke. pagelaran wayang pada malam hari ini. Nggih, nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat, beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Nggih. Itu. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candi Rejo ini
Dan insya Allah kita semuanya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Tapi sebetulnya Mas Iya, Jo, iya. karena ini kan streaming Mas. Ya. Nggih. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga. Akan beli sengat. Jadi Di Amerika Gerso. gini Mbak Yuli, Nah. izin. Sebetulnya tuh kita itu ingin Momentumnya itu. momentum yang bahagia. Bahwasanya gini, Iya. kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya Budaya. kita. Nggih. Ah. Ingin menunjukkan seperti itu Mbak Yuli. Nggih. Mohon ke sini sebentar, boleh? Nggih. Mbak Yuli. Apa Sama- kira-kira anu Ya. gila karo Mas Kluthuk ya? Betul, lek gila Oh, nih ini, betul. Pak. Lek jijik paling gitu, jijik ya. Ketoknya nek disepoti Jawa kok ora pas. Anu lagu barat Mas, Spesial. lagu barat. Apa? Wiwit. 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 Biyen mulo. Wih, baik. Nah, ya. Wis, Mbak Yuli, sebentar saja. Saya ingin no. Mboten Oke. kersa, Thank nggih. you. Terima kasih. Ingin menikmati kok ya. Ya, Nggih, Iki nggih. Mr. Rian Rian. itu Amerikanya mana, Mbak Yuli? Mbak Yuli? Kulon Amerika nih, kulon tuh gurate. Ya dong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya? Oh, iki yo ngapusi. Nanti dok. Tiba iki neno. Nanti. Dadong. Lek piye Amerika ra kersa saiki ganti piye Jepang wae. Siap. Cok eten lho. Iki enak loro iki nang kene. Endi? Mana Bos? Iki enak Mbak Birgita enak Oh, Minong oke, Nawang. siap. Oh, Jepang, wah, tak keke lagu Jepang. Yo cocok. Judulnya Zuenli. Apa? Zuenli. Piye kuwi lagune? Loh, Zenli. Zuenli. Cino, di Cino. Lah ya Cino Jepang tak enak. Padha sipite padha ya. Lah ya padha to. Zuenli. Yo. Zuenli Mas, Zuenli. Yo. Monggo, Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Minong, Mbak Birgita. Lagunya Zuenli ya. Eh, Suwen liwat aku kelingan Cino. aku bokae yen patuh leren. Wis ngene, iki lagune lah Ini asli saka Jepang Mas. Zuenli. Suwen liwat. Pak Gudulmu. Berkita. Salam. Winong. Salam. Anda kan sebagai mahasiswa toh? Nggih. Jadi gini. Coba saya ingin mendengar dan melihat dengan mengucapkan terima kasih kepada Mr. Rian yang jauh-jauh dari luar negeri nimbali jenengan dan juga Mas Cahyo pun tadi. Lah, Coba. Birgita iki sing bar lulus Ya, TOEFL iki lho. Niki. Birgita dulu. Berkita. You and speak English and the Java and the translate. Nah, I'm sorry I speak with Indonesian soalnya biar bisa lebih mudah Oke. ngono lho, Pak. Oh. Karena kan TOEFL kan ada reading, ada listening toh, Pak. Nek reading bareng to. Iya toh, Pak. reading. Reading ini gak nge jaket kandel kok kadem. Oke. Mediding kae ngawur. Mediding nggih nguyuh kae lho. Wih, basa desa. Thank you for Mr. Rian. Nggih, Nah. bahasa Indonesia ya. Sik Mas? ngene Nggih. Mas Kluthuk ben marem ya. Ya. Bu Kesi. Lah, Ah, Bu Kesi. Bu Kesi. sik. Bekasi. Bahasa Inggris Bu Kesi. Bekasi, malah maem ya sampean Iya. ya. Bukesi mbiyen ning luar yo suwe kok. Oh nang luar sik luar nah dhewe. Ayo. Jadi termasuk yang Pluto. Hello, good Mister. evening Mr. Rian Mr. dan Rian, Mbak Miss Yuli. Yuli. Mbak Yuli. Yes. Mr. Rian, excuse me please. Ryan. Mas Ryan, Ryan. excuse me please. I would like to invite you to come to the performance just few minutes to say hello with the community of art in the night, Sik, please. ben dijawab sik. Ah, ini loh penting loh, Bos. Oh, iya. Jadi ki wayang Aku ki- ngerti ya, kok jawab mesti. Oh nggih, sami-sami ini kan. Yeah, we will bring microphone to you. And mikrofon yang dicekel. Lah, ping blasur malah ora. Hello, Mr. Rian. Terima kasih banyak. Wah, biar kayak. Wah, nggih. Wah, nggih. Domongi wong kuwi mbiyen ning pasar Tugurante suwi kok. Ora percaya. Atau titik. Hello, Mr. Rian. Ryan. I Iya. would like to ask you about the performance tonight. What do you think about the performance this wayang? Is it beautiful or what do you think about the wayang tonight, please? Oke. Iya, semua asik sekali.
Wah, matur nuwun, Asik Mister. sekali becik ketitik olok ketara. Komunitas di Basuki Jawa, mau iya. komunitas di Jawa sangat indah, sangat seperti berkeluarga. Ya, so terima kasih atas semuanya udah datang dan semoga semua menikmat malam ini. Amin, amin. Terima kasih Mister. Ternyata Mister Rian itu pinter bahasa Jawa, bahasa Indonesia loh. Awake dhewe ora perlu nganggo bahasa Inggris. Ya, tapi kan ya setidaknya tuh biar tahu bahwasanya Indonesia iki pinter no. Iya. Ya ben ngerti budaya Jawa. And the Java, and the Sinden, and the Sinden. Song, and the Sinem. Saya namanya Enek sinden nembang tembange sinom ngono lho. saya bakal tahu tek. Thank you Mr. Rian. Matur suwun. Yes. Matur suwun. Matur nuwun Sami-sami. Pak Lek Rian nggih. Ayo. Sambi-sambi. Iso ya? Sami-sami ya lho ngomongi kok. Iki biyen pasar gratis. Ini kalau Mister Rian itu mau mendekat ke panggung itu sebenarnya lebih Asik, asik. asik. Enggak apa-apa, kita enggak nakal. Jadi sinden-sinden ini baik. Sinden-sinden ini Pasti tidak itu nakal. Mas Rian ini takut kalau disuruh Ya menyawer maaf, nanti. saya nggak bisa goyang. Loh, tidak goyang tidak apa-apa. Mr. Rian. Yang penting nyumbang. Waduh ae. Kesini nyumbang Thank you. kebahagiaan, Oh, nyumbang iya. kebahagiaan. Berbagi. Ayo. Enggak apa-apa. Anu Mbak Kesi penjan tawani minta request apa? Ya, ya. Coba. Minta lagu apa Mas Rian? Gending, Lagu Mbak. gending. Gending pelok Halloween. Slendro gen Rosmelo. Terus. Kuda kuning. Napa? Podang Kudang. kuning. Oh, podang kuning krungku kuda kuning. Kuda kuning ini tak ngomong. Krunguku malah gunung kuning. Lek kuda kuning kuwi jokete mek. Oh, podang kuning. Podang kuning. Spesial podang yellow beat breed blur. Anu ya betul. Angel wis contohmu meneng wae timbang Yellow salah. bird. Yo ilat kuwi taken Ya ngerokok. podang kuning ya. Ya dibawani Mbak Winong Oh, karo Mbak oh. Birgita. Nggih. Seneng. Paling kuwi sing nanggap wong luar itu satu kebanggaan buat saya. Ya betul. Nggih. Ayo coba bawa. Nong, Nong. Berarti ki engko bengi darane ade dolar lagi. Dolar. Dolar. Iso. Nek Mas Cahyo ki dolar, dodone melar. Lah awakmu Nek aku rupiah. Rupa ganteng, pintar dan amanah. lah aku Pound sterling. apa kuwi? Potongane monster rahi kaya maling. Thank you. Waduh. I like. Aku ada enggak? Aku ada enggak? Apa? Oh, enggak ada ya. Ayo. Ayo, bawa. Nadyan wujud temong paksi. Bahasa Inggrisnya peksi Bahasa apa? Inggrisnya? Bird. Piye? Bird. Breed. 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 No. Ya. Ya. Gawe with me in the make me Christy. Malah diwerake ora. Oh iya membuat. Halus manis nengsam make. Kowe iki nginar sing jelasnya bahasa Inggris iki lho. Iki tanggung jawabku besar lho. Kowe ngawur ya iki yo. Aku iki menerasih bahasa Inggris ki udah angel ngawur. Iya, coba banter. Lah please iki apa to? Please ngono kae. Please ini kok sakit, Mas. Sakit please. Kok sakit? Please itu tolong. Ngawur. Tolong. Penyakitmu. Silahkan. Silakan. Lah nang nggen bandara nek ladies and gentlemen ngono kae. Menika ladies itu berarti wedok karo lanang. Oh iya, Oke. ngerti. Kayak tahu ning bandara nek tulisane ladies. Terus Terus sing kene woman. Lah
Apa kuwi? Men. Kuwi malah duyo ora. Kasih to. Men, ladies karo men. Ladies karo men. Ah iya, wong wedok sing ledis ngono lho ayo. Ladies karo woman iki padha ae. Wong koplo-koplo ya sini. Wes. Iki malah guyoni dagelan awas niki yo kene Pak Boy. Halus manis nang semake. Soft Oh, iya. of the sweet. Yes. Halus manis. Soft of the sweet. Nang semake ne? Eh? Nang semake? Eh? Nang semake ki lho, bahasa Inggrisnya apa? Nyenengke. Nyenengke. I'm happy cute. Iya. Sik, lek manuk mau apa manuk mau? Lek kucing. Cat. Cat. Lek kucing kecemplung sumur. Ya ora iso to, Mas. Ya iso. Napa? Kucing apa? Cat. Kecemplung sumur. Napa? Ketes-ketes. Ayo. Teles kok dheweke. Kucingnya apa bahasa Inggrisnya? Cat. Nek umpama loro kucing kabeh cat Cat tuh. tuh. Lah nek kucing melompat Orang ngerti ya. Long Kowe cat. ngerti ora? Long cat. salah. Apa kuwi? Freddy. Kowe ngerti kucing? Bahasa Inggrisnya apa? Yo cat. Lek kucing berbulu, Yo cat bull. oh salah. Apa kuwi? Kan biyen. Gopo. Iki buka banyolane Mbak Jorono. Iya. Karo wong donya kae lho. Yenang, ayo. Masa minggan Seminggu. Ayo apa bahasa Inggrisnya? Itu lang surnai. Lah ya long time di surnai. Tengah-tengah saya. Goleki si podang jana. Pendi lebet. Mesti kok guyu ya. Enggak lah, sampean nih sak krungune yo. Lah apa? Finding Yellow Lah Bird. ya Fendi lebel. Fendi. Ibu Ibu Fendi mana yang kuning? bunga Fendi lebet. Fendi manuk e kuning. Pabene ora. Ibu. tiku Bareng Birgita Winong, yo. nyanding bisa dadi tambah. Oke. No. Jane gambir. Oke. Buka benar Oke. kali. Dong. Long piong. Ora bahasa ta. Tete lonceng. Tak anteni suwi ora. Maka diaturake podang kuning pamundhute Mr. Ryan. Maka, oke, please, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk awan
Matur nuwun, Nggih. Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih menika Nggih, saking monggo. Kediri lan Tulungagung. Leres lan iki minangkani pamberonanipun saking Mr. Yuli, Mbak Mr. Yuli. Rian dan juga Mbak Yuli. Ya. Nggih, leres, nggih. Setidaknya ya saat ini sebagai pelaku seni juga melayani apa yang menjadi keinginannya beliau. Wah, harus, Nggih, harus. saya full band. Jadi satu paket Mas antarane seniman karo masyarakat Nggih. lan uga penanggap. Leres, Nggih, leres. nggih. Nadyanto masyarakatnya seneng wayang, senimannya ya pinter berkarya, tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Betul. Wonten ana sing nanggap, wonten ana sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya. Nggih leres. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditangkap. Nek nek sone yo bengkok-bengkok. Nah, Nggih. nggih niku. Enak sone lek ora enek genseter, enek disel ya ora mlaku. Enek disele, enek genset, nek ra enek solare yo gak mlaku. Enek solare tapi lek ora enek sing tuku yo ora enek sing ngeterne nggih. Enek sing tuku lek ora enek duwike ya ora jalan. Nggih. Enek duwike nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Nggih. Berarti gentek niku seperti Ayo. Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda ya, Mbak. Tak duetke karo Mas Kelitik karo Mas Kelutuk. Dah. Sini dah. Spesial iki. Wes, Wanda niki yo dangu nggih, nderek jenengan nggih. Oh, dangu Nggih, niku. nggih. Niku saking Kaya- Ngawi, saking Jogorogo. Dah ya. Kula kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selerane para pengrawit-pengrawit niku. Saestu. Para pengrawit jenengan. Nggih. Mosok Nggih. ora enek. Oh iya. Wah, Kesele pas ning kono-kono. kanca-kanca iki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepenginan. Kaya aku lho serius. Tidak pernah. Tidak pernah. Lah ya anggere ketemu wong wedok no serius kok serius. Yo, bener yo bener Mas ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Hai. Ta niki itu. Aku sih- Tembas melih dhewe iki. Oh, syukur. Aku ki enon sewu Mas, karena yo secara mobilitas kon ndi to. Nggih. Kerja dadi omahku yo ning ndi enek lho Mas. Saat ini dados kontraktor, Mas. Alah, Cik. pemborong bangunan ngoten Iki niku. kontrak ning ndi kontrak. Dadi Coba. Ya, Taras pun. Pilok. Nggih. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Mas Lutut. senajan ngarungi banyu segara Modar. Wis sesuk nek nembang nggawa gamelan dhewe wae, Mas. Mau. Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Mau meneng. Ditata lho tintingane Dilaras ayo. Nah, nang Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Wah, ngono. Lah iya. Saiki dadi Anu dah. Wis kagungan garwa urung dah? Dalam? Wis kagungan garwa urung jenengan? Hah? Oh, kita iki kopok lho iki ya. Kenapa? Wis di bojo urung? Dereng. Urung? Dereng. Wong iki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Ya ya. Iki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek, Lek enek. anak cunduk mentele. Nah, nek nek cunduk mentule siji, Nah. kayak berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro, berarti sudah menuju gidi pelaminan. Ah. Ning nek bocah wedok ora nek cunduk mentule, Ah. rambutnya murat awet, Heeh. kebar konangan. Aku kuwi Ketangkep lagi. Tadi saya. Monggo Monggo lintang sesarengan Asmara. campur sari ora. Tak keprong iki. Aku lek delok kene iki mesti. Nggih. Oke, oke. Yo, lintang Asmara. Dados. Kawan Dani. Eda. Konjo kagem sedaya perangkat saking Cangrejo, Bapak Kepala Desa, Pak kami tuwa. dulur-dulur pemuda, kanca-kanca sinoman. Mas Patrick Sakra Budaya. Yo. Pak. Siapa
Wantara ratri Maning manis ing ati Satyaku bisa anduweni Maraksa Rasa kangen nang liputi bulan dadi saksi ubayane datang balik jati janji sebaya mati sebaya mati apa ya tenang keso yang memang ada halo wong ayu susah ning bakteku senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sena ayo wis bagus Aku wedi marasa jasulani Rasa kangen nang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balik jati janji sebaya mati sebaya mati halo mas wong ayu tresnaku kinarya tampa susah ning bakteku wong bagus antep rasa hatimu terasa jroning kalbu senadyan nyawa kacang baraga yen tresno ora bisa dipisah yen wis tresno ora bisa dipisah perpaduan genre Jawa
sama tradisi pengembangan seperti ini. Nggih. Wah, janten. Ampuhe gamelan Mas, nadyan Nggih, to mung murni parandene nggih nabi apa wae ya jalan. Ajeng kaya ngapa gamelan niku lak gawe amaling liyan. Nah, leres. Mula ingkang nyipta rumiyin nggih wonten sunan-sunan ingkang nderek-nderek urun wujudipun gamelan. Nggih, nggih, leres. Nggih. Lah, Mas Klitik, Mas Dawuh Kluthuk. Kanjeng Sing jenenge tontonan wayang niku mboten namung lucon lan lagon nanging uga wonten lakonipun. Kedahipun wonten Mas. Yayi nika mawi dahar, Nggih. nggih mboten sekeca wonten ing Madaran mawi kekatan. Kewareken nggih. Nggih. Sebah. Unjuk kekatan nggih plempoken mboten sekeca wonten ing Madaran. Mangke pinanggih wonten gara-gara nggih. Ngistaken dawuh. Kok ajae. Lek ngestokaken dawuh kaya abot modele. Ngestokaken dawuh. Betul. Mas Cahyo, Nggih. inti dari malam hari ini Doanya gimana? dari Mbak Yuli, Nggih. Mas Ryan. Ryan, Mas Ryan, insya Allah niat kajatipun namung berbagi kebahagiaan, berbagi dalam ngamal jariyahipun. Nggih. Insya Allah beliau dipun dungaken dalam mengemban amanah di dalam keluarga, Nggih. menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Lan ugi ingkang dipun ruwat insyaallah ilang sukerta sengkalaning keluarga. Amin. Pinanggihna bagya mulya tentrem lan raharja. Amin. Sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki ingkang kaesti. Amin. Matur nuwun.